hubungan liyane, liyane. Kowe duwe li to? Liyane. Liyane maksudnya iki. Li 59 umurku belum tahu ditimbali yang kayaknya Lagi baru cerdas li jam aku jam banget kali jambe jangan dia nanti saya ini orang burung tahu ditimbali ini komandannya malah muring-muring orang ini senangnya dia murid-murid loh besok apa itu aku ditimbali ini kok malah mumet tahun Arab yang tayangan moga-moga aku sing ditimbali mesti ngejak karo sampeyan lah carane ben sampeyan katut terjemahkan nama saya Cahyo Kuntadi ra gelem tahun Arab ra katut ayo selaisu ayo yo lah yo lagi cah Blitar saiki uripe ning tlatah Solo Raya. Nah, ya. Yo ora. Yo. Ora. Terus Pak Digareng. Bener iki cumi jempol to. Jempol dul. Yo. Yo iki dalang yo duset. Pundan minangka dalang sanggih carita. Pundan tulisannya K.O. Rakun. Ayo kunatung sing ngomong sapa? Sisiran yo pundan. Ya. Terus tandane ngedapi-dapi. Terakhir dipekesi. Kaya mawe sama Pak. Aku rada protes sing ngono lho. Cahyo Kuntadi lho kotakmu kok mbok tulis CK lho. Cahyo Kuntadi kamu disingkat. Lah kowe ora adil kowe golek pangan iki digo bojomu kono ki ora Cahyo Kuntadi kudune Cahyo Kuntadi dan Kesi. Dadi kane Kesi katut dadi bojomu tetep mlebu kotak. Pamadane wayang kok yo mlebu kotak. Kese kami sing dadi siji kowe ngono lho. Iya, boleh. Ora adil jenenge lanang wedok golek pangan bareng ngono lho sampe. Heeh, bojoku sitok kan yo Sukesi. Ono sitok ya. Bapak Sukesi. Supaya pas sugih duit. Ada duit karena lo biar. Apa ini wong mekrok? Oh iya toh. Aku dijukul jatuh. Iya. Oke. Oke. Ya boleh. Kene karo kono pancen pasangan sejati. Terima kasih. Siapakah yang memimpin? Kali kowe karo Kesi duduk. Ning di antara dua siapakah yang memimpin rumah tangga? Ya kena aku ki mame rumah tangga to Islam. Sumpah, Ya. Maksudmu nggih napa? kowe wani karo Kesi. Jujur ya, jujur. Anten aku rawan mergo konangan ping 3. Orang itu sedang pulang bukannya tidak baik menghormati istri itu penting. Karena itu nanti menjadi teman kita hidup selama kita diberi nyawa. Amin. Oh, wong nakal iki dintek-entekke di kolong biyen saiki kudu wis tertib. Contoh aku. Contoh apane? Wis tau iki manggo mikir tau krungu gareng selingkuh apa meneh harus dia. Ya ora tau krungu mergo kowe pancen primen ta kowe. Ayo. Wong paling itu hobi kok. Alah. Ora-ora Hobi sing apik-apik. ya tumindak sing becik ini seorang figur publik yang bisa dicontoh oleh penonton yang nonton. Nah, orang ngomongan itu nih kelakuannya ya kudu sing apik. Ya. Kalau soal dalang itu misuh tolopo ini hanya seorang teaterawan. Ya. Jadi kowe wong nglakokke wayang yang ngono dosa kok ora misuh ya ora apik.
Kadang saya kurang ngerti, ayah kok bisa ada sama kok on paling Saya aku tak takon. Oke. Aku lah cah nom. Dan buku karo sampean kiai sepuh. Ya toh. Ini di sini sudah membuktikan bahwa yang muda lebih yang hebat dan baik, yang tua kalah dengan yang muda. Ya, didelok dari sisi mana dulu? Sampeyan didelok ngono dhisik. Ya, kowe muni Sing nom luwih apik. luwih Luwih apik pengalaman luwih sing enak. ngomong sapa? Wong kowe uripe dhisik aku timbang kowe. Buktine apa? Contone piye? Laire sik sapa? Dhisik sampean. Pengalamane akeh ndi? Ya akeh sampean. Nah, pengalaman dia kalah. Ya. Kowe ngarani pinter di. Pinturak ya pinter sing enom apa-apa ya luwih indah sing enom, luwih becik sing enom, luwih enak sing Sing enom. ngomong sapa? Wong laire sik aku kok so apik kowe pinter kowe. Sik nek hubungane karo enak, sing enom karo sing tuwa enak ndi? Lho kumatuk. Nek kanggo sampean. Lah pas kentut tuwa kowe enak. Malah mendem modele ora sadar malah mendem barang ngopo.